Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Oh. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta, Wong asline yo lemu tak awas. Yuk. Awas. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Wah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul
mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono to. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Ngono. Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono to. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi terus. Rugi, sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya, Tru. Luar biasa.
Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara. Anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing oke-oke sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial ki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalismene, rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapane yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rawe rantas malang putong ulupi. Sekali lagi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mangruwa, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rabe rantas malang putong ulubis koto barisan dianan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika,
NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndut tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Aturan mindah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam sugeng dalu Mas Dala. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya, no, pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu, Oh, Dek Niken. salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithikno. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Ngoten amin. nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kok ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no, wajib Oh, itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, ya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya. Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Nggih sugeng dalu Pak. Kenalan. Sugeng dalu. Kenalan, nggih. Nggih saliman rumiyin to Pak. Ya Allah Pak. Angsal ndredeg to Pak jajar wong ayu Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki Dek Niken mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun Pak?
Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati ingkang utama menika Mas Dalang. Nggih. Ingkang kula hormati dumateng DPW Partai Nasdem atau yang mewakili di sini dari Kakak Albert. Ingkang kula hormati dumateng sedaya kader-kader Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk dan ingkang kula hormati sedaya tokoh-tokoh warga masyarakat ingkang saged hadir dhateng Sanggar Astabrata Nganjuk. Iya. Nggih, Mbak Niken niki acara pagelaran wayang niki untuk memperingati hari ulang tahun Partai Nasdem ingkang kaping 12. Terus ini sudah 1 dekade Partai Nasdem, 1 dekade di jalan restorasi. Iya. Luar biasa. Napa mulai? Nggih, Mbak Dalang, terus ndek wau sampun disampaikan nuansa biru-biru. Iya. Biru niku bisa ditiru. Bisa ditiru. Satu bisa ditiru, makna yang kedua bisa rukun. Bisa rukun. Antara ini Astabrata, Niken Salindri dan Partai Nasdem. Wah. Amin. Ben tahun nggih. Ben tahun nggih to. Oh niku. Niku wajib niki pun disekseni gamelan kula. Nek Ben tahun ben wulan nggih mboten napa-napa kok, Pak. Wah. Malah luwih sae. Berarti ulang bulan. Nama mulai Mas Yogi. Sampun semanten Sampun. Pak Dalang. Saya Oh. akhiri wassalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dek nih kan, Nggih. kamangka hukum panggung itu ada 2. Ada 2, Pak. Satu nek ora nembang, loro ninggali. Enggak ngono, Mas. Ngeten, Pak. Jenengan lek kersa duet kalih kula, lek mboten saged duet mawon nggih mboten napa-napa. Lah, Ngono lho, Mas, ya, Mas ya. betul. Lah, Betul. ngoten, Mak. Ngoten, Pak. Mas. Luwih HP meneh nek duet karo duit. Ah, lah niku luwih sae, Pak. Gayeng niku, Pak. Berarti kalau pilih loro-loro nih. Nah, Kembali nggih nembang. Alhamdulillah. Tebang, oke. Oh, oke. Pak nyuwun sewu. Kula badhe tangkleten Sewu jenengan. tok. Loh, satus nggih mboten napa-napa, Pak. Kula nyuwun sewu jenengan sampun gadah pacar napa dereng, Pak? Astaga. Wong wis dadi DPR mestine ya wis krama to. Oh, ngoten. Kalau sampun Kak. gadah putri. Oh, sampun gadah putri. Ya ampun. Lah kados tasik remaja ngoten ya, Pak jenengan, Pak Biar. Remaja artinya apa Pak Dalang? Remaja niku napa nggih? Tasik bocah. Bocah iya, edan. Mesti batine anu Mas Yogi iki terus anu wah jane iki aku aja sik aku. Oh, nggih. Niku panyuwune saking bapake nembang kalih kula, nggih. Bawa lah iki cocok. Niku cocok. Bawa napa, Pak? Ampun. Pun ngerepek nih kalau. Oh, Ora Pak. mboten napa-napa. Mboten. Maca mboten napa-napa. Presiden mau pidato maca kok. Nggih. Niku dandang gula. Napa? Bawanipun dandang gula. Bawa napa niki? Lagune caping gunung. Wo slendro berarti. Lho rodok slendro sithik. Soalnya ngeten, Pak. Heeh. Bawane dandang gula niki kula mengibaratkan semoga nanti partai-partai Nasdem seperti prajurit yang bisa meneruskan apa yang menjadi gagasan Ketua Umum Surya Paloh. Amin, amin. Nah, monggo. Yogyaniro kang para prajurit Ki mesti belajar nembang karo Mas Heru jenengan mesti. tuh lamun bisa satya anulada du ing nguni caritane
Andelira Sang Prabu Sasrabau ing Maespati. Santai Pak, santai. Ampun keseso Pak. Aran Patih Suwanda lelabuhanipun Kang Ginelung Triprakara Gunakaya purune kang diantepi Nuhun Mitra Utama. Tepuk tangan untuk Mas Yogi Dirgantara. Suwantene jenengan suwae lho Pak. Jenengan belajar teng pundi Pak? Saking Mas Heru napa? Saking Mas Heru niku. Oh, Nembe saking nek wau diwarai kok. Nembe wau lho Mas. Nembe wau Mas Dalang. Oh, lha nggih to. Belajar. Mas Heru niku gemati kok. Niki lanjut lagune napa Mas Yogi? Capek gunung nggih? Caping gunung kersane demen pengeling-eling. Oke, oke. Niki duet kalih Dik nikan nggih? Nggih, kalih kula nggih Pak. Oke. Mangga. Yuk. Di zaman percuma jara kelingan anak lanang biyen tak openi saiki ono ngendi Newes mana keturunan sing digadai yen tinggal janji saiki apa ning gunung tak cadangi saka yen mandang tak silih caping gunung. Nggo bacut ki dangdut. Ya, mangga. syukur bisa nyawa gunung desa dadi rejo Awas. Yuk. Zaman perjuangan
Alhamdulillah gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, Cekap. sampun. Kok Pak? sampun iki lho? Sampun, Pak. Mosok Pun megah-megah kula. mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan Ada. lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Ah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Oh. Kakak. Kakak Alfred. Sampun. Pripun? Mas Dalan. Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur Nggih, nuwun. matur suwun. Nah. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, ini wis ngene iki tanda-tanda Petung iki, kehidupan. Mas. Petung, Mas. Oh, petung, Petung. ya. Lho. Nek wis ngrogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lho. Alhamdulillah. Mas Yogi Alhamdulillah. Dirgantara. Oh, Contoh nggih. seorang pemuda yang sukses. Nggih, Ah. Pak Yogi, sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Iki- Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Deloken. Wah, jan- Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf, Heeh. per huruf. Per huruf. Yogi, Y. Y. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Mas Teh yang selalu Memperhatikan. memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene Ah, iki lho, pemuda-pemuda Mas. kabeh. Heeh. Piye? Y. Oh. Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. Wah. Ya apa gak? Ya, betul betul. Ki Bener masuk, ta? masuk. Y O G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok, Satria cocok. Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Nah. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ah, Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur Kingko setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan Oh, channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten, ngaten, ngaten. Amin. Nggih, Nah. nggih, nggih. Oke. Adik ini kan. Inggih, dalem, Iki aku Mas. membaca WA. Ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oke, Nah, niku napa Mas lagu? lagune niki bernapas Banyuwangi kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan nopo gelang alit? Nah, Gelang alit mawon. gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur Nggih. nuwun. Heeh. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Hau
Suwuk. Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Oke, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik. Ya, ngerambah liyane. Oke. Kodek iki jemeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Gaget. Nggih, sugeng dalu Mas Wah. Dalang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, Selamat sugeng malam, dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan Mbak Mas. Mas Yogi. Nggih, Wah, bagus tenan Mbak. nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya. Pol Mas. Ah. Kayak ada manis-manisnya. Iya. Mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem Dek Sinta. Nggih. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya Semoga tetap maju, tambah rukun, sukses Amin. selalu. Amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dek Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ana ngendi saiki? nggih. Kula kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya SMA 3 Nganjuk. kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute Napa? podang kuning. Oh nggih. Dibawane dhisik. Karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud temong paksi Terus agawita lining halus manis tur merak hati wis wingkan kula lana golek isi podang kuning. guru lagune ben pasuk diowahi witi Pripun, boneka. Mas? Oh, Dadi podang jenar. oh nggih. Diowahi. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa
dadi tambah Oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk maka yuk isu awane ngomawis ora krasan keluyuran hanggolek ising tak sayang mobeng miterangkan kunggoleki ora krasa iso awak tarik yuk awas oke
matur thank you Dek Sinta. Nggih. Oh, duduk dulu. Nah. Iki masih bulan November. Bulan November iki bulane wayang. Mergo yen ora kleru tahun 2018 kuwi wayang ditetapkan melalui perpres peraturan presiden ya toh menjadi hari wayang nasional. Oh ngono dipengeti kuwi sakjane wis suwe tahun 2003 kuwi wayang wis diakui kelawan UNESCO sebagai karya agung budaya dunia tahun 2003. Mula ora ana salahe negara kita mengakui wayang dengan menetapkan hari wayang nasional. Oh ngono ya kuwi tanggale wingi sing wis kelakon wingi tanggal 7 November. Lah Astabrata apa ora ngenekne wayangan? Ngenekne. Tanggale tanggal 20 November. Mapane ya ning kene Sanggar Astabrata go di live streaming. Ngono. Hari wayang dunia, hari wayang nasional tanggal 20 November sing diselenggarakan kelawan Sanggar Astabrata. Dalange heboh. Wis pokoke dirahasiakan Mas Ihan. Oh ya. Ngo tanggal 20 November kepareng mirsani. Oke. Dilanjut nglerek. Mbak Enggar. Jumeneng Mbak, jumeneng. Wah. Wilujeng dalu Mbak Enggar. Nggih, wilujeng dalu Mas Galang. Wah. Biru ya ta, nuansane biru. Wah, sampeyan nganggo klambi biru saya semorot cahyane. Alhamdulillah. Iki mengucapkan dulu doa, sapa-sapa dulu, salam-salam dulu. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi Pak pawartosipun? Sae. Nggih, kula ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Partai Nasdem ingkang kaping 12 nggih Mas. Ya, 10 tahun. Nggih, mugi-mugi tansah lancar jaya nggih Pak. Mas Yogi juga didoakan Mbak Enggar. Oh nggih, Mas Yogi. Kok bener nimbaline Mas Yogi. Iya, nggih. Pucuk 6. Nggih Mas Yogi, mugi-mugi Mas Yogi tansah diparingi rezeki ingkang lancar. Tambah awet muda. Ada. Dek niken Dek Sinta ngarani Mas Yogi ganteng. Jenengan? Nggih, Mbak nih. Sami ganteng. Kayak ada manis-manisnya ya. Nggih. Manis. Kabeh imut. Ya 11 12 karo sing nyimping aku lah ya. Ya jowo. Iki ya ada kulitnya itu kan sawu-sawu bosok. Nah niku kan imut. Imut ya. Ngaturi tetembangan Mbak Enggar. Iki sampean dipirsani undangan dan dipirsani lumantar YouTube ki tak pantau 204 yang menonton. Alhamdulillah. Kuatah ya Mas? Penonton setianya Astabrata itu kuatah pol. Ya, iki lagune Tetap Selindro. Gubuk Asmara. Nggih. Gubuk Asmara. Digawe anu sik ya ndang. Dik Sinta mengurung ngene kok po ame belah. Oh iya. Urung ngono kudu ngono pokoke. Enak nih tadi. Iya. Ayo Gubuk Asmara. Mbak Enggar bersama Astabrata wilujeng midhangetaken. Yuk. Iki lho sing tak goleki. Ada yang penayung
Asik-asik. Angkat Dik ya. Siang makan nasi kalau malam mimi cucu. Asik. Iya iya iyo, iya iya iyo.
Mbak Enggar duduk lagi ya. Wah, iki aku go arep mamerne. Mamerne apa? Nah, iki mumpung karo Partai Nasdem, Iki Nanang teko to Nanang? Nah, iki nek ora munggah iki rugi mumpung ana Nanang. Rene Lang, ayo Nang. Wah. Ora usah njaluk spot. Kok ora usah lho gayamu. Kene Nang. Nanang si tunanetra. Wah, iki ambak tunanetra ning duwe keluwihan iso nembang. Wah, Iki nggih anu Mas Yogi tresna kalih budaya niki nggih saged nembang. Nek wonten wayang teng pundi-pundi nggih disusuli niki. Wis tekan. Wah, jan mike loro. Walah, mik loro arep diagahi kabeh ya. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam ngoten Mas Akbar. Wah, ki mau lagi teko apa piye kok lagi ketok? Oh, kula ndelik teng mriko kok. Oh, kok batinku aku ora ketok sampean lho. Oh, tak kira lek batinku nek sing gak ketok malah kula malah. Oh iya. Iki dalam rangka HUT Partai Nasdem yang ke-10 tahun. 10 tahun ora krasa wis suwe 10 tahun Nasdem. Oh iya, 10 tahun dalam mengemban amanah. Nggih. Ikut dalam pembangunan nasional. Mas Yogi Dirgantara Lumantar. Wonge bagus ya wonge. Lho lah. Apa ngerti? Tak inceng neng kono mang. Hah? Mbok inceng. Pas nyanyi tak delok wah wonge kaya ngene, Mbak. Yogi. Apa ketok nang? Lah kaya ketok neng kono. Wis ya, wis karepmu nang karepmu. Mas Yogi Dirgantara. Ngaturke selamat dulu dong. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Nasdem yang ke-10 tahun. Semoga tetap jaya. Doanya untuk Mas Yogi yang sekarang untuk duduk. Mas Yogi doanya semoga panjang umur dan sejahtera. Oh, amin. Dan sukses dalam karirnya. Sukses dalam karirnya. Wah, luar biasa. Aku ki mung dina-dina ki rada galau tenan. Wah. Aduh. Wah, tenan. Wis galaunya apa toh? Ndak kuat aku gini. Ngalah, galauat yo selehke. Marai kena PPKM ini. Apakah arti dari PPKM nang? Pernah perhatian kemudian meninggalkan. Ya. Aduh. Ketoke Nanang iki ketoke kok wis kemeceri jadi umur piro to Nang? Wis kudu mangan wong ae. Hah? Kok sampeyan umur piro? Nikah Mentolo kudu tak emplok ya Lho, aku sembok emploke lho. Sampeyan umur piro? Kula Jujur-jujuran. umure ya wong kelahiran 92 ya 29, Bang. 29. Iya. Wah, jane ya ibaratane wayahe rabi. Wayahe Mas ra kuat, Mas. Oh, iya. Mas Yogi kula jenengan golekne. Oh, iso sambate Mas Yogi. Saiki pamerno nembang. Nggih. Napa niki? Oke. Ki ana pamundhut pepeling. Pepeling. Ki lho Nang ana anu kagem sampean. Wo, nggih sembah Saking sinten Mas Tiar? Saking Mas Yogi. Saking Pak Yogi sembah nuwun Pak Yogi. Kuwi piro Nang diceksekno? Wah, aduh, cek kon delok. Ayo no. Astagfirullahaladzim. Piro? Jajal piro? Iki ta? Heeh. Walah, wis roh. Piro? Lagi biru apa? Rupane kok ngene lak mripatku sing burek ya. Abang apa biru? Abang. Oh iya. Ya picek tenan berarti ya. Lah traya picek kae. Ya. Biru tuh. Wah, iki ini. Nggih. Wah, ini Mas Yogi nyusul ini loh. Piye, piyayine ganteng ora? Pundi mboten. Walah ya Allah lha niki. Pripun Mas Yogi? Kata di komentar jenengan pripun? Niki Mas Dalang. Pripun? Iki wonten ketua fraksi kula. Oh, Nggih. Ketua fraksi Partai Nasdem Hebat. DPRD Kabupaten Nganjuk. Nggih. Ket mau kan sing disebut ganteng tok. Nggih no. Lah Juk ya nek DPR sing ayu.
Pak Dalan. Oh, ngaten. Nggih. Ndak pundi Pak Yogi sing ayung. Ngapunten lho mboten ketinggal niku. Aja lancang. Aja mundur-mundur. Nganjuk niku DPR 3. Tiga. Saking Nasdem. Nasdem. Kula sing ganteng dhewe. Ya. Alhamdulillah. Oh, berarti yang dua cewek. Cewek semua. Niki berarti bersama Ibu Ibu Haji Ratna Wulandari, Ratna Wulandari. Ketua Fraksi Partai Nasdem Kabupaten Nganjuk. Oh, alhamdulillah. Nama panggilannya Ibu Mbak Ratna. Ratna. Nggih, Mbak Ratna. Niki juga masih muda, Mas. Oh, nggih. Hebat ya berarti Nasdem niku muda-muda sedaya. Yang satunya Ibu Lili yang pada malam hari ini dereng saged gabung. Nggih. Anu mbok menawi di kantor DPD Partai Nasdem butuh cleaning service. Oh, kula kinten butuh Niki. potensi-potensi pemuda kados Mas Dalang. Mas Nanang niki lho. Oh, Mas. Saged. Wah, monggo niki Ibu Ratna badhe mungkin Bu sepatah Ratna, dua patah monggo. kata. Monggo. Niki Bu. Mas Nanang lungguh dhisik. Heeh. Wah, ben Ibu Ratna Yuh, kelihatan. sing ngarepku ganteng era. Oh, ganteng Bu. Wah, jan kaya Gantengnya kayak ngiring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Niki wau sampun pamit sakjane. Oh, nggih. Terus dibeto mlebet malih. oh. Tapi alhamdulillah. Karena badhe ninggali amplop. Nggih, Alhamdulillah diaturi enek Mas ganteng. Tak delok sing ganteng ki kok malah dalange. nggih. Mboten no kalah ganteng kali Nanang kula. Loh, ganteng kabeh. Oh, nggih. Lanang soalnya. Niki pripun Bu komentare napa badhe sepatah dua patah kata monggo. Menyampaikan napa badene? Nggih. Yang bisa disampaikan matur Nggih. suwun atas rawuhnya semua. Terima kasih. Mas ngapunten lho ya, aku Nggih, lek kon basa Jawa kaya Mbak Niken no mboten saged kula. Nggih. Nggih, Ada bahasa cara Bu, Indonesia mawon. ada cara. Pripun Untuk dapat mendalami bahasa Jawa itu ada Oh, caranya. ngoten nggih. Kulino nanggap layang. Oh, ngoten. Nggih, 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 nggih. Ditulak Mas Kan Yogi. niki kula jak munggah. Kersane kula mboten abot. Oke. Jadi kula nanggap. Kula nanggap. Amin, amin. Amin, amin. Untuk kedepannya Allahumma dapat amin. diagendakan. Amin, Nggih. amin, amin. Pripun niki Mbak Ratna. Dadose di ulang tahun Nasdem yang ke-10. Nggih. Kami berharap semoga Nasdem Nganjuk Nggih. bisa lebih baik lagi. Amin. Kami juga minta doa supaya Nasdem di Kabupaten Nganjuk ini bisa lebih berkembang, Amin. lebih maju, Amin. lebih baik lagi dari tahun-tahun yang sebelumnya. Ngoten. Amin. Dan semoga mudah-mudahan nanti harapan kami minta doa dari semuanya di 2024 nanti dari kami yang bertiga ini mudah-mudahan nanti terus bertambah dan nggak stuck hanya di 3 orang ini, ngoten. Oke. Kita minta doanya. Siap. Gerakan massa sekarang itu gerakan yang paling kuat, kekuatan yang paling kuat itu kekuatan massa, Bu. Nggih, lare nem-nem niki lho. Nggih, Kados mas-mas niki. Dados umami Nggih ta? sakit kerjasama dengan Astabrata, saya yakin Oh, ngaten. akan meningkat Nggih, nggih, nggih. bukan hanya 3. Wah. Amin, Oke. amin, amin, Rabbal amin. alamin. Nggih, namun kap semanten, kok lek Nggih. suwi-suwi ngesakno mas sing ganteng nek ngarepku iki lho. Nggih, iki jan tenan. Ketoke wis anu iki, wis bingung ning lungguh isor suwi-suwi wis bingung, pengin ndang ngadeg dhek. Nggih, niki- Mboten nak. Mboten. Nih cekap semanten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. Terima kasih Mbak warahmatullahi Ratna. wabarakatuh. Heeh. Nggih. Wah, lah iki. Niki lho Mas Anang. Nggih. Ojo. Ngadeg Aku anu Mas Akbar rada pekewah nek wong Mbak Ratna ini anu ayu nih pas pekewah aku. Nggih, ngapunten. Nggih, sembah nuwun Mbak Ratna. Kaya jo wah kok ndelok ya mboten pareng.
Koyok. Tepuk tangan untuk Mbak Ratna. Tepuk tangan. Nggih, sembah Alhamdulillah, nuwun. Rabbil Terima kasih. alamin. Nang, Nggih. kowe iki kudune matur nuwun karo aku lho. Loh, otomatis. Lah kowe iki sing nglantarne entuk rezeki aku. Loh, ora-orane kaya panggah no. Panggah no ya. Harus. Ora ketang kopi-kopi sak jingkir. Lah, Ben ning harus. mripat mak piye nah? Mak piar. Langsung mak piar. Iki ana pambuntutan pepeling. Nggih. Heeh. Pepeling dibawani. Bawanana ya nang ya. Nggih. Nanti ben sing nebang sinden ketiga berdiri Nggih. berdiri ya. Oh. Mangga. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha ditinggalke. Suasana pandemi jarang ana wayangan, mesti Nggih, haus kowe hiburan. kangen wayangan mesti. Ya Nggih, toh? Kangen haus suasana hiburan. wayangan, ya toh? Nggih. Nah, mula aku wis matur kepada Mas Yogi, titip kanca-kanca seniman dumateng panjenengane Mas Yogi. Ngono. Nggih, mugi-mugi kemawon. Amin. Sama. Terus nenang. Rukun lima puniki sahadate kang angka siji Terus? kang angka loro salat dene kang telu. Budal rene mau karo sapa nang? Numpak motor pitik niku iki ambekan. Iya, iya. Numpak motor ora jurusanmu akhirat. Sing mesti niku. Kowe iki jan tenan ya. Glelekmu lho sing tak senengi ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Oke. Dik Niken Salindri, Dik Sinta, Mbak Enggar jumeneng. Monggo. Heeh. Iki jajal nang nek pancen kowe ro. Nek contohnya kok Mbak Enggar sik Pripun? Mbak Enggar nek sampean pancen roh iki ciri-cirine wonge piye? Oh. Alah yo ciri-cirine rada dhuwur awake langsing. Wah. Ya wis karepmu. Nek Dik Sinta? Wong asline yo lemu, tak arani langsing berarti motoku yo picek tenan. Terus nek Dik Sinta, wonge piye? Lek Dik Sintae kaya yo piye ya sik tak grayane sik. Weh. Piye Yo, piye? yo. Mbok terawang no piye? Wonge Yo. piye? Ciri-cirine? Sik to. Kok gak ketok to sing ndi? Heeh. Wonge yo lemu. Nek- Oh. Lah nek Dik Niken lagi lho. Alah ya ora usah diomong kuwi nek putrine Bu Winarsi siji iki wis ora usah diomong nek iki. Piye lek aku piye, Mas? Ah, wis ora trimo piye-piye wis menggemaskan nek kowe. Mas, Terus lek menggemaskan gak pengen nyiwel aku lho, Mas. oh, sok cara anu wis kudu ndang tak emplok tenan Weh! nek karo dirimu. Bongget panganan po piye Aku po? lek karo bocah sitok ki wis korot-korot kudu ngemplok tenan. Lagune Pepeling. Pepeling. Sinden 3. Yo, baris. Oke. Siap gerak. Nah, kudu kenceng. Yo, siap gerak. Tersikap sempurna Mbak Enggar. Ya, siap gerak. Lencang ke kanan gerak. Ya, kanan. Yo, geser.
Geser. Oke. Ya, heeh. Aku ndek nek kanan nih Mas, berarti piye lencang depan aku. Oh, meneng ayo. Meneng pojok mergo tegak gerak. Wah. Ini kan menengnya elek kok. Heeh. Saiki Mas Nanang di depan sendiri posisi, oke, di depan sendiri, nyontonin joget. Nah, nyontonin joget. Dicontonin jogetnya Mas Nanang. Ayo, Mas kendangnya. Nanang instrukture cara Ya, instruktur jajal. Aku. Dicontonin sih, kendangan jaipong tok, kendangan Ya jaipong. met kudasi Mas, HP Mas. Kok aku lho. Ya met kudasi. Ya. Ayo. Ndang. Nah, iki ngene. Asik. Sing. Salam dari Binjai. Ya met kudasi, Oke. Bang Jamet para kedasi. Ada kimochi, Iya, para kedasi. Iya. Wes jan kaya anak kucing golek imike mboke lho. Kayak tenan nek kayak tikus anyangan-anyangen lho. Oke, pepeling Dek Niken Salidri, Sing Tawit Diapalupi dan Mbak Anistia Enggarsari. Ayu ya, Anistia Ayu Enggarsari. Oke, yuk pepeling, tak tuntak. Oke, gak nyengke. Awas. Subuh duhur lan asar salat sayak tinedoh tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesangkana iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo hampir lan tawaga pasrah sing kuwasa yen kapare Ayo kedua bareng-bareng, yo. Subuh duhur lan asar salat sayak tinedoh tindak mungkar maghrib lan isya
jangkepe rayokane ditambah salat sunahe Sesembrono iku perintah agama Kelikono iku nyomong sedela Sabaran kawakan pasrah sing kuasa Yen kapengen besok munggah suar Oke, makasih Dek Niken, Dek Sinta, Mbak Enggar. nggih sembah nuwun Oke, makasih juga Mas Nanang ya. nggih Aku ketoke arep ana jadwal ning Ronggot nang. tanggal pinten Oh, ngusik iki masih rembukan kok ya. oh oke Proses siap engko nek anu tak kabari. nggih sampean inbox ning Facebook e Wadah. Facebook. Heeh. Kang Gareng, piye, Tru? Aja keladuk anggone suka parisuka iki paket wayang virtual lah. Jadi ora sewengi. Tetap menggunakan prokes protokol kesehatan. Lakone Wahyu Kamulyan Jati Satrio Dirgantara. Kaya piye lakone? Ayo. Nutuke lakon derekke ndorone awake dhewe. Ayo, Tru, tak derekke.